jamane dawuhe guru nanging ora dikuku wis teko jamane akeh anak ning wani karo wong tuwa sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip ora cukup ning donya mula kudu tetep eling lan waspada. Wis teko jamane akeh masjid apik ning kurang isine wis teko jamane akeh anak ning bingung sapa bapake sira manusa padha ngerti ya bubare donya ora kena disangka mergo urip